payang dengung ini tembung itu. Nah, dengul. Oh, malah kiri kok ya? Kalau kan penasaran niku, riyen kan zaman riyen kan kok jeliru niku terkenal le wayang dengul ngaten nggih. Berarti saat ini kita stase di anu tanggap tiang. Oh, sing dhewe nika nggih. Penerusé nika nggih. Riyen dugi ngriki apa tanggapane niku keng ngriki dipikul ngatur dhewe daran duplang ngriku ngoten. Nah, nggih riyen itu kedai kan dipikul nggih mboten-mboten asal ditumpake truk jaman riyen. Kula kan penasaran, daerah ngriku daerah Njilirin terkenal wayang golek nika nggih. Nggih penasaran daerah Njilirin niku pundi ngaten-ngaten dolan. Mbuktekke nggih. Jaman riyen kan nenten wayang teng nika karan Mbah Gambu nggih riyen nika. Wayang tengok. Nggih tasih jane. Napa ler kabare sing Mbah Gambune niku di saat niki di salah teng masjid napa ler? Oh ngoten nggih. Masjid niku. Berarti nggih di ketinggalke napa pripun? Mboten. Oh disingit nggih. Oh nggih nggih. Kula mireng kabar niku leres napa mboten ngoten. Berarti leres nggih. Di saat niki mboten di teng daleme kagung ingkang kagungan mboten nggih. Nyuwun sewu pareng kasep Pak sinten nggih panjenengan. Cepat jan yo niku impul nggih napa wayang-wayang napa tengul niku sing karan Mbah Gambu sakniki posisine di panggenke teng masjid. Oh mboten namung mireng kabar niku leres napa mboten ngaten lho nggih. Oh berarti leres nggih dados wayang jaman semonten niku kan disakrarke nggih niku. Oh, mboten saben tiyang. Matur suwun Pak nggih.